Ya ditawak-tawakno ben payu. Wis tak tawak-tawakno awan mula ngono kok Cin. Iya. Ya Rame sekali ya. Rame sekali, rada berkurang tapi. Iya. Nyatane tempat duduke ijen sing kosong kok enek mok tempati. Lah aku gak bergoyang aku nek ning ngarep. Iya. Dadi nek nang ngisor kowe tidak bisa bergoyang. Tidak bisa bergoyang aku. Nggih. Wilujeng dalu, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampun sami ngantuk to, Bu? Sing bagian ngajeng niki sampun sami ngantuk. Sampun derek. Tidak, lah wong ditanya-tanya tenanan kok ngantuk ngono. Ngantuk lah ya tak empet to, Nduk. Betul. Alhamdulillah pinanggihan melih nggih Bapak Ibu kali kula sak kanca. Niki wayahe kula sak kanca. Saos libur kagem panjenengan sedaya. Nggih.
saking tamu undangan, Nggih. saking Kanca-kanca WM sing rawuh. sing rawuh, simbah-simbah sing rawuh. Nggih. Terkhusus ingkang kagungan karo menika. Pak Amin, Pak Amin kali Ibu Lilia. Aju adikku sing dihitan. Nggih, Hade. Siapa Dek? Aku lali ya Dek Aska. Dek Aska. Rafa Dek ini ya Rafa Dek ya. ini Rafa. Nembringin iku Rafa. Dek Aska sing paling tak sayangi ya. Nggih. Meskipun disayangi wong tuane ya, Cin. Heeh. Mergo ben seneng atine sunat ya ditanggapno hiburan telu cacahe. Nggih. Apa niki? Barongan pengajian Kedoprak Wahyu Manggala. Apa? Barongan Barongan, pengajian. oh iya. Apa? Tip aku ngono lho, barongan. Ora ke Cinderella ya kok masuk kayak barongan. Barongan pengajian. Alhamdulillah iki saya pungkasan ketoprak. Ketoprak, nggih. Alhamdulillah. Mugi seneng ati, Dik. Aska, Aska. tambah pinter, tambah soleh, dongane ya Amin. pokoknya cita-citanya tercapai Capai, gitu ya, Cid. nggih. Rezekine Pak Amin sak keluarga mugi-mugi luweh-luweh. Amin. Pinarian adem ayam keluargane sehat seger waras panjang yuswa awet Nggih. nompong anak putu. Wah, dewa wonten Sunan Tayuban. Nggih. Saya Mbak Ngasri. Ah. Terus Mbak Basuki. Mbak Basuki wonten kanca tani. Liyane namane ora? Dereng wonten Dereng Mbak wonten. Arum. Iya, Ada. Nani. Oh, Gak ono. belum. Ya. Diaturi Tayuban apa ya? Sing enak ya, sing ra ngantuk ngono ya. Sing mari gak ngantuk apa ya? Apa ya? Pak De. Wah, panjake gak ngantuk nek omah Cin ya. Gak ngantuk. Apa kembang rawe ngono ya? Heeh. Ya wis kembang rawe kok menggawe dikoplokno ngono wis ben Cocok. enak. Sing senengane Tayuban ya ben untik-untik ngono ya. Apane kok ya unik-unik ku ono Maksudnya, nae kok nek iso. Beksa ta melu nayem lak ya iso. Oh iya, ta. cocok tengah wengi unik-unik. Untik-untik dari sini Iya dong. Mangga Pak De. Oh iya ndek awan utangem Dek. Yuk posisi ya. Kanca-kanca Suntri saking Dolokan, saking Lasem Rembang Kota, Saking Jiken Blora. saking Telgawah, Telgawah. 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 Ngaturi bapak-bapak ingkang wonten ngajeng sedaya menika nggih, Pak. Yo, hae. Wegono saking Pakis. Halo Mbak. Ceritane wong seneng tunggal sak bali. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben cedhak nyekel tangane. Banjur ramang saku tresna kowe. Ceritane
dangu lho Bu niki Bu mbane Bu. Wes ana menawa iku mang ya ngantuk iku mang Ngantuk, salah ya. siji sing tak nganu ngantuk mang lho apa Cin? Ngantuk apa nimbal? Ora Cin kono urung wayahe kok Cinan apa nduk? Wes dhisik malah ya. Dhisik kono. Selingkuh. Selingkuh Pak Bes. Dhisik kono? Heeh. Walah ana dangdutane tak mongko mang ya Cin. Iya. Heeh ya wis ora masalah sampun nggih Mbak Ngasih nggih. Kula aturi wonten kembang rawe minggahipun teklek-teklek. Aku mang kepengin ku kembang rawe utuh senengane diunggahno ngono kuwi lho. Iya senengane munggah-munggah ora kondo ya Rum. Mbak cantik, halo, semalat malam. Selamat. Selamat. Sinarengan. Nyanyi sendiri ya? Enggak, ya udah deh kalau gitu. Wong nek ayu nek dikon nyanyi sendiri ya enggak. Lah nek kowe tek nyanyi sendiri terus. Iya tapi kan suaraku gak kayak ngono. Piye Mbak Iin? Nyanyi sendiri ya. Gede. Kowe kok ngono? Lah piye Rom? Ya Aku kan wanita. ampun. Padahal baju-baju menonton ki banyak sekali kok cuma memberi contoh yang tidak Gak baik boleh. Mbak Iin. Kudune piye kudune? Ya pokoknya dalam saking sayur balap ngersake grigis. sampun rawuh dereng. Mbak Arum sing nyanyi. Lah nggih sampun rawuh dereng. Iki mboten Kok ngertos Mbak Arum WA, sing Pak. nyanyi. Saiki nek WA tek ning Gatra ya Rom ya. Biasane ning kowe ya. Mungkin aku sudah naik tadi Oh, baru WA. begitu. Biasanya aku naik kan aku nggak buka HP Mbak. Iya kan mau Iin. diganggu ya nek kadung naik iku moh diapa-apakno. Aku wes fokus aku pokoknya Iya. sudah di atas aku tidak boleh menerima apapun. Kan niat mergawe nondur Iya, panggung. betul sekali. Ya, Mas aturana wonten kanca tani riyen nggih. Nggih. Saking Mbah Basuki menika. Heeh. Ya, semoga langsung koplo mawon mboten napa-napa Mas. Watuk terus kowe ya es ae kok iso Es kunci tero kowe. Heeh, dem sik, dem sik. Iya, jine ben minggat kabeh, dem sik. Ngono. Ya, enggak. Sagreke selira nang mburi. Ayo Nduk nyanyi, Nduk. Mau kabeh ya wis aku wae kok mau kabeh. Kowe kan sing tekel ning sawah to. Bareng bareng ngono. Sing
semprot buntutnya mau siti nek umat. Buntutnya semprot. Masa nek? Iya, iki lho tetetet mang lho. Oh iya, Kok oke terima kasih Mbak. Mbak Kakung Mbak Basuki. Mbak Basuki. Enggak nanti ya. Teh Mbak Tati. Oh iya, apanya Tati? Kok Iya. nambahnya Tati? Kok piye ya Rom ya? Anu, konsumen. Konsumen, pembeli. Nggih sampun ngaturan ugi ngaturi sedayanipun ingkang tutus nenggani wonten dalemipun Pak Amin. Niki saking Pak Amin kawit siang kok mboten ngersake tembang to Pak Amin. Monggo Pak. Monggo Pak Amin ngersake napa ta napa lho Pak. Nggih. Pilihannya mek loro lho Pak dina iki Pak. Apa ae Rom? Sampeyan njaluk lagu apa nyawer ae Pak. Nah, iku Pak pilihane Pak podo. Pilihane iso podo. ya beda? Lah kok Njaluk lagu karo nyawer kok. bedane piye? Nek njaluk lagu iki kudune nggawa dhuwit. Ya. Nek nyawer ya nyawer tok wae. Oh, tapi lak podo-podo ana duwite to? Iya betul Ya, sekali. monggo Pak Amin. Siang malam kok. Sik. Kondok dek wis pamitan karo kancane ki ndak ben ndi ngono ya. Mbak ya Rom nek pamitan bareng ya Rom ketok ya Cek. Anu. Dek ini gak iku gawane ya, Nduk. Dek iki sing digawani cilik kudungan kok saiki dadi balik lawas neh, Dok, kowe Dok. Ya Ora gelem dadi siji kok. Kodok kowe ndak ngeterno tekan apa iku jenenge tekan Winong. Winong tanggamu ya Sam. Apa bareng aku wae nop. Engko tak terno. Sampe nanti dia mulai ame kodok. Oh iya, semoga samawan. Urung rabi lho. Urung rabi, urung ana tanda-tanda. Oh wis ngono, wis menyebar undangan. Undangannya saiki bentuknya kan lipat tondo. Oh, dadi undangannya Oke, dilipat sak lembar. ngene. Nah, undangannya Dek, sapa Aska mau kan sak lembar. Sak Cuma lembar. Dia lipat 2 lembar. Lipate iku dibuka. 2 lembar dak. Ngono Oh berarti iya, Rom. betul sekali. Nek uang yo Iku tulisan apa ae kok berlipat-lipat gak ini. biasane kan yo duwo karo donga ngono lho Sam. Kok Jangan begitu nggih mau dongakno wae aja nganti genti-genti neh ngono ya. Gak wis iku ae Dok, gude dhuwur iku. Sak aku terus ngaturi Bonus. ora. Maksudnya ibu iki lho kan Oh, nyersake iki nggih. sakake Dek Diana sesuk sebulan. Sekolah ya hari Senin upacara. Iku wong tua ya? Iku wong tua. Iku wong tua Mas. Ah. Dari Mbak Yu yang tadi siang Tadi belum sempat. siang, Maaf iya. Mbak, aku lupa, aku lali. Mbak Depi. Mbak Depi, oke. Soalnya senapane juga ngelek ya aku. Aku yo malah gak weruh blas gak aku. Enggak. Ya. Tak nyanyi iki aku. Oke, ayo. Kowe nyanyi pirang-pirang ape? Aku lo blas gak ro lagu iki, ayo ndek. Mendek kudu guyu tapi dimpet ta, Rom. Aja dimpet terus. Nyanyi iki kudune karo ringek-ringek. Tipim kok ketenge ngono iku gene Has. Has. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggal ke keluarga nelongso nanging kudu tak trimo
jenenge kewan apa to? Begidal. Bedigal. Iku mesti bedigal lanang iku. Mergo manggone nang susumu kuwi. Iki bedigal kon ndi ya? Biasane nek bedigal Jawa iki rupane wireng. Kok iki ana sing coklat. Bule iku ndek. Bule ya ora ya kok coklat. Wes sampean ben gelas gede nek ning kono ndak. Iya. Ah, sampun nggih Mbak Depi ya. Buti, nggih, leres. Mboten klentu to? Nggih. Ya Pakai Allah. ngergelange gede ya leres. Bu, sebentar lho, Bu. Nggih, setunggal mawon, ah, Bu. Kok iso? Ngono kuwi mbok siji ya. Nggih, Bu nek kalih nggih kalih no, Bu. Ndek awan mula putrane mula. Terus putrane terus iki katresnan Kono njaluk sejati. Mbok Pak Amin ae kuwi. Pak Amin ket mau kok mboten keciang ya. Tak kira pun jumeneng, tak kira menyangone kowe ya. Tibake Malah tak undang Pak Amin malah melunggone kok, Nduk. Lah nggih, Pak nek jenengan isen pun apa diwakilke mas-mase ngoten lho, Pak. Kowe iki jenenge pemaksaan to, Nduk. Dari nawune yo meneng wae. Iya, pancen betul tak aku nyecap jempol Iya. kowe. Ancen kudune dipeksa. Kudune dipeksa nek isen pun apa titipke mas-mase kan maju, Pak. Iya. Apa lagune bos? Grikis turene. Grikis ya, Mas. Grikis ya. Ya, besok sekolah ha. Oh, masakno. Ya apa Pak Yono dugi mriki. Pak Grep iki ora. Oh, Pak Yono nggih. Ya, mangga. Ya Mas, bahasa Inggris ae kok. Yo, bahasa Inggris. Alah, Mas Sam ra iso aku lagu bahasa Piye? Inggris. Alah sesuk ae Mas. Besok prai ki ngapalno Inggris berarti. Ya iya toh, aku sedina sesuk iku ngapalno lagu pirang-pirang ya. Hati-hati nang.
domongi kok ngeyel. Aku manis gak? Rom aja manis-manis Rom. Kene ndak? Diabetes iku dek akan gula dalam tubuh, kan aku manisku di luar tubuh. Ih, dak dikrikiti semut. Iya, semutnya termasuk semut-semut lanang ngono kayak. Semut rang-rang mesti. Mas. Requestnya bahasa Pak Amin. Iya, ya alhamdulillah. Oh, gelas yang pecah karo sesal. Nek gelas yang pecah iku wis gak iso lho, Mas. Nek gak iso didandani Mas isone tuku neh. Nggih, alhamdulillah sidane disangoni Pak Amin deh. Rakyat nyune lagu ini kok double ngono lho, Pak. Ngaturi bae ya, enggak apa-apa ya sinarengan ya. Sinarengan. Ya, Mas, sinarengan. Cus, kamu bernyanyi memilih lagu yang mana? Tidak memilih semuanya. Oh iya, oke wes medun kono kan ndang ngono. Aja ngono to. Gak iso. Iya ya. Ayo. Dimas nyanyi, Dim. Iya, Dim duet Ngono kowe keselen ngono darat aku. mendarat ngetokno mak emang. Mangga. Astros. Ben meleng sing ngantuk ben meleng ya. Mae kaget iku mesti maaf ya, Mas. Kagak Rom. Pak Yono, Indonesia iki lho Pak Yono. Omah sing ra berisik
pun sampean di situ saja karo ngenteni lagune ngono ya. Napa Pak? Request. Kapitan Sinawang nggih, setunggal mawon nggih. Tutup ya, Jin. Tutup. Ya. Monggo Mas, selingkuh dulu ya Asta ini Nggih. ngaturi Pak Amin wonten sesang. Sesang. Nggih. Ya, selingkuh ya bersama iki. Iki lho. Ya wis. Ya, monggo. Hey,
sesumai ya Rom kan mau guyu terus. Sampeyan atur suwun nggih. Nggih sabar sik aku tak ngaturi. Ngaturi Pak Amin riyen niki lho Mas. Sing duwe gawe sik Kang ya aja kesusu ya Kang. Lagune iku nganu gelo. Iya Mas. Indonesia no. Sesal Mas. Ya. Wis gojo kakek takok kepo kowe ku ayo. Ayo Cek. Mi. Ayo Nyi. Aja mak engko nek tinggal ya. Ya mangga.
Marcel iki mesti. Iya.